Sawangan. Iki penak guys, iki lanang wedok bisa sak menika sawangan. Penak bang digawe. Pasukan ijlik. Wes to. Nangis sik to, Mbak. Aku mbok kok nangis. Ki arepe kok kapan lah aku nangis, Mbak anak diajak omah-omah urip ning kebun sawit, karet purun. Iya nyapa kok ning kebun sawit, omah piye? Bibirnya merah delima. Sak menika pasukan Angelik nggih. Tukuran. Lho. DM aku. Kok durung yuk urung. Iyo carane ijil piye? Loh, aku dudul kaos mbok kon ngomong ijil karo Mas aku kuwi aja koyo ngono to, Mas. Kok geting aku sak menika. Nganggo utang ora yu gawe. Kayak aku ora gawe dan seperti itu, Mas. Yu njaluk sekop yu goleki Marji kae lho. Oh Kang Marji. Omongno Warji. Mbak cokot purun. Ngomongno Marji kon